peteng dedet kahananing wengi iki ana ing bumi kendongan. Duh Gusti kang murba ing dumadi kawula nyuwun kanthi wujud asesanti Ogya tenebihna saking sambi kala iki amung sawijining carita ana ing tlatah Wanasaba rikala semana tumurining buta ana ing alam donya amarga ya murka saka solah bawane manungsa sing rusak tatanan kahanan alam donya Gusti Duh Gusti Walasana Gusti Samsaya peteng Gusti ana apa iki nuwun Gusti muga-muga wae ora ana aral apa-apa Gusti lho apa kae lho teko apa kae iki Tokyo apa iki lho Gusti lah ngaturaken wilujeng dalu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi dulu nih saking KMT ngaturaken wilujeng dalu derek atur panglipur dumateng warga masyarakat dusun Gendongan tinggo kiwa sing iya tinggo tengen iya joget yo Ono meneh iki apa iki? Dase kualik. Iki dase kualik. Iki ndas apa wujud apa nak watu kok ana matane? Nah, mata yuyu. Iki macem-macem kahanane ana ing alam donya. Ana sing wujud dawa gulune, ana sing wujud gedhe ndase. Mula ta aja seneng gawe gampang, aja seneng olak-malik kahanan. Joget yo. Adek ngarepe dawa men. Ngerti ana potong ngono.
Iki ana meneh wujude menungso ning gedhe wetengi gedhe ndase yo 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 macam-macam kahanan ana ing alam donya ana menungso mlaku tanpa sirah ora ana gundule lho endi dasku sirahku ning endi mah dasku nang mau keri nang ndi kodol kucing dase la cilut wah intal yo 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 intal huda intal Gusti ya Gusti kula nyuwun dhumateng panjenengan Gusti kang maha kawasa kabeh bodho rencana jim setan prewangan sumingkira saka kene sumingkira pinggir sirna saka bumi gedongan sumingkira pinggir kabeh nalika semono buta kang nyuwun marang Gusti kang maha kawasa malih dadi manungsa kang sulistya ing warna minatun ing busana kang sarwa rena mijil dadi satriya ya sang Manggalayuda Sudira oh ya Ya demikian tadi penampilan dola dulu dari Krido Muda Tamtomo Putri Kembang.